شيخ في الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makolah tu tawi makolah asali satu kang kaping telu. Iku kolah dewa sapa Umaru radhiyallahu anhu. Man utawi sapane wong iku kasuro akeh apa dhaiku gungguyune man kolat mongko kidik apa haibatuhu sifat kinawetene man. Fala yahabu mongko ora wedihu ing man sapa annasu manungsa wala yu'addimuna lan ora ngegungake sapa nasu ing man. An Abi Dzarin Al-Ghifari kala du sapa Abi Dzarin kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyaka wetiyo sirah wa kasratad dhahiki ing akeh guyu. Fainahu mongko teman setuhune kasrotat dohik iku yumitu mateni apa kasrotat dohik alkol baing hati wayazhabulan ngilangake apa kasrotat dohik binuril wajih kelawan nuri wajah kelawan nuri wajah. Makolah yang nomor tiga diperdoakan saking Sayyidina Umar. Nate dawuh man kasura dhaikuhu qallat haibatuhu. Sinten tiyang ingkang kathah guyune? Sinten tiyang ingkang kathah guyune bakal saithik wibawane. Maksude napa niki? Fala yahabun nas wala yu'addimuna. Wong-wong nggih mboten sungkan, nggih mboten ngurmati. Maksude napa? Nek mesti ngeten to mesti niku. Dados ibu yuwa ya sak karepmu tapi efeke nggih niku. Wong yo gak duwe sungkan, yo gak kurma, gak ngurmati. Ngerti mesti kon ngerti riyen, ngerti yo nek tiyang keseringan guyu efeke mungkin nggih tiyang-tiyang mboten enten ingkang sungkan nggih mboten dihormati kalian ti. Iya, nek wis ngerti banget dilakoni yo wis. Resikone wis ngerti kan. An Abi Dzarin Al-Ghifari kala Rasulullah anjeun Nabi dawuhaken iyaka wa kasrotat dhaik. Ati-ati yo karo sering-sering guyu, kakean guyu mergane napa? Keseringan guyu niki mengke saged ndadene atine tiyang niku mati. Terus nggih, wa yadhhabu binuril wajhi, ngilangne nure wajah iki. Tiyang mesti ngene wae. Ya gak disungkani wong ya gak dihormati kalian ti entian. Waman utawi sapane wong iku istakhofa ngentengake sapa man binaksi kelawan menungso ustukhifa mongko den entengake sapa biman wa qadruya lan teman-teman den riwayatake hari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa anahu teman setuhuri kanjeng Nabi kukola dawu sopo kanjeng Nabi al-mizahu utawi kuyon iku istidrojun pengelulu mirasyaitoni saking setan wakti da'un lan pambujuk minal hawa saking hawa nafsu. Nih di Sayyidina Umar man istakhofa binnas ustukhifa bi. Sinten tiyange ingkang ngremehne ngina wong liya nggih tiyange bakal dipun anggap remeh karo wong bakal diina karo. Mesti napa nggih tiyang guyon biasane nggih ngremehne wong liya.
Maksudnya ngoten, ngremehne wong li wong liya. Akeh guyu niku ndadekne atine tiyang niku mati, nure wajah nggih ilang, nek guyu de krana krana ngremehne wong ngene iki, Pak. Bakal diremehne kendi karo wong li, karo wong liya. Wa qad ruwiya anin nabi. Kanjeng Nabi ngendhawaken al-mizahu istidrajun minasyaiton jenenge guyon niki istidrun tipuane setan, tipuane setan. Waqti da'un minal hawa, pembujuke hawa nafsu, hawa nafsu. Wa qala lan tawu sapa Umar bin Abdul Aziz itaku wa tiyasiro kape al-mizaha ing guyon. Fainal mongko teman setuhuni mizah iku hamakotun sifat kumprung turi sukang neka ake opo hamakoh doginatan ing unek-unek Allah. Kola dawu sopal mawardiyum inal mizah teman setuhuni kuyon iku bat uhu utawi kawitane mizah iku halawah manis. Lakin nama akhiruhu lan tetapine utawi akhiri. Utawi akhiri mizah iku adawah satru, iku adawah satru. Yahtadu bendu min husaking mizah sopa arrojul wong landang asyarifu kang mulia. Wayastari lan kendel bisuh fihi kelawan kurangi akali rojul sopa asahifu wong kang kurang akali, wong kang kurang akali. Kauluhu utawi dawe Syekh Mawardi rupane yahtadu iku iku ayat dobu tegese bendu sopo rojul wasahifu utawi maknane sahif iku nagisul akli wong kang sudo akali. Umar bin Abdul Aziz niku ngendhawaken nek ittaqul miza fa innahu hamman qatun turi sudo dohinatan dohono karo sering-sering guyon nih dari Umar bin Abdul Aziz aja sering-sering guyon mergane napa fa innahu hamman qatun dudune budune tiyang turi sudo dohinatan tur nggih kadang iso ndadekne tiyang niku drengki karo wong li liya duwe unek-unek nih. Qolal Mawardi saya mengerti niki doaken nek innal mizah ba'du halawah. Jadi guyon niki awale nggih pun mesti manis, mesti enak, guyu-guyu. Lakin nama akhiruhu adawah, tapi nggih akhire niki kadang dadi musuh-musuhan. Yahtadu minhu rajul asy-syarif wa yastari bi sukhfihi sakhif. Tiang engkang mulya niki bakal mboten seneng karo jenenge ku guyon. Mesti mboten seneng niki mboten sering-sering, mboten sering-sering ku guyon. Wayas dari bisufi sakhif, tapi tiang engkang sudo akale niki bakal seneng karo jenenge ku. Ya ngeten. Asine ngeten ya, la basa bil mizah. Mboten napa-napa tiang niku ku guyon. Mboten napa-napa. Ba'da Allah ya takalama bikalamin fahisin selagi niki sing diomong nih senes omongan ingkang boten sah, boten sae, boten napa-napa tiyang guyon la basa, boten bahaya. Yuk samufi omongan sing elek utawa omongan sing dadene dosa niki bar diku tiyang guyu niki lagi boten sae. Awiyak sida ayat hakan nas fa'ina zalika matumun utawa tiang anjan tujuan nih niki pengen gawe wong liya terus-terusan guyu niki mboten sah, mboten sah. Kanjeng Nabi yambak niki dawaken ini la umazihu aku iku yo guyonan dari Kanjeng Nabi aku yo guyu guyonan wala aku lu ila hakon tapi sing tak omong nih iki lho kene sing aku ngapusi Kanjeng Nabi nih lu panjenengan nggih. Terus iki intine tiyang guyon niku mboten napa-napa. Sing penting napa? Sing didamel bahan guyon niki senes omongan sing diharam, diharamne utawa omongan sing katene itu. Terus la tumazih man lam yakun bainaka wa bainahum khalatah.
Ojo gampang guyon karo wong sing antarane awakmu karo wong iku gak ana hubungan apa-apa. Ya dudu kancane, ya dudu dulure, gak kenal ojo guyon nggih mboten. La tumazih nih. Walam taklam akhlakoh utawa kula panjenengan kenal tapi durung ngerti wateke. Gak kenal delalah wong emosian. Lha ngoten iku jlugi saiki. Lagi. Wala basa bi antumaziha ma akronika wa julasa ika fi wiri masamin mboten napa-napa tiyang guyon karo kancane karo aworane selagi gini niku wae. Sing ditemel guyon senes perkara ingkang dipun haromaken utawa omongan ingkang dipun haromaken. Wala ifrotin terus nggih mboten kenemenen lani. Mboten kenemenen lewati wates. Rong jam guyu tok isine. Telung jam lagi. Lewati wates kenemenen. Fa inna khairul umur au satu hakan ngoten. Paling saene perkara nggih menika nggih sing enene tengah ta. Tengah nggih guyon tapi mboten nemen-nemen nggih mboten merengut. Lagi ibu tanpa li anna zalika aula allatun sabah ila sikri mergani nopong indiku sing paling say guyon tapi ibu tanpa menah mergani nopong gih tiang niku kersane ibu tanpa ngironi tiang engkang kadang kan kung gak tau guyu gak tau guyon kan uang ngironi megel nih uang megel nih wala ila khifah nih. Terus kadang gitu yang kok keseringan guyon nih kadang gitu nopo diarani kalian dianggap tiang ikang sembrono kan ngoten gak tau guyu blas di IG sawangane wong gitu dan say guyu kenemenan gitu sawangane wong buatan say khairul umur au satu satu paling say gitu tengah-tengah nih wong guyon gitu guyone karo wong sing wis dikenal wis ngerti wateke yo koncone yo aworane terus nggih guyone nggih mboten damel omongan ingkang dipun harumaken untuk haruman utawa perkara omongan ingkang tetesaken dosa kauluhu waman utawi ngene iki dewi Syekh Mawardi niku innal mizah batu halawah lakin nama akhiru adawah akhirnya kadang datini musuhan niki inggih menawi maksudnya niki inggih teng tiang ingkang boten dipun kenal utawa tiang ingkang dereng dipun kenal wateki semisal utawa kenemenen dan iku utawa guyon niki goro-goro ini remeh nih wong li yo nih kan gih pun enten kemungkinan niku datini musuhan kan agak pedok jaguyon dilok-lok nih semuanya kan ya kata ini mas tinggi kemungkinan nopo kemungkinan musuhan itu gede waman utawi sabane wong iku aksaro ngake-hake sopoman min syai'in saking suwici-wici urifah mongko den werwi sopoman bihi kelawan syai' ai istaharo tegese kuncoro sopoman bainan nasi yang dalam antarane menungso izalika syai'i kelawan mangkono-mangkono suwici-wici kama kola kaya oleh dawu sapa aliyun karomallahu wajah wa qimatul mar'i utawi aji kertone awa-awaan iku ma perkara kana kang ana sapa mar'i iku yuhsinu bagusake sapa mar'i hu ing ma iki dawu Sayyidina Umar wa man aktsara min syai'i urifa bihi terus tiyang ingkang sering ngelakoni perkoro nggih bakal dikenal kalian perkoro niku ai istaharu bainan nas bidzalika syai bakal masyhur bakal terkenal nek tengah-tengah masyarakat nggih karo napa ingkang sering dilakoni ngoten wong sering guyon nggih terkenale wong seneng guyon kan ngoten gak tau guyon nggih terkenale wong sing merengut dasare to kamakola aliyan kan mas ya sambil kalian dari Sayyidina Ali ini qimatul mar'i makana yusinuh
harga diri ini tiang, kehormatan ini tiang, gih meniko enten nek keahlian nih, enten nek keahlian, keahlian, maksudnya keahlian nih gih, nopo engkang sering dilakoh, dilakoni. Baman utawi sapane wong iku kasuro mesti nopo nek pengen duwe harga diri engkang sae, kehormatan engkang sae, nek tengah-tengah masyarakat gih kulinak nong lakoni perkara sing sah. Saya pasti ngoten. Nek sering melakukan perkara yang ngoten saya, gih efeknya gini gue, bakal terkenal nek tengah-tengah masyarakat. Karo opo sing sering dilakoni. Baman utawi sapane wong iku kasuro akeh opo kalamu gunemane man kasuro mongko akeh opo sangko tuhu kepleset man bifat hata ini kelawan fatah luru. Ai khoto uhu tegesi luputeman binal kauli saking pengucap wal fi'li lan penggawi ruwiyah terwayata kiopan lahu teman setuhuni kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sopo kanjeng Nabi inna aksaron nasi teman setuhuni luweh ake menungso apane zunuban biro-biro dusoni yaumal kiamat yang dalam dino kiamat iku aksaruhum luweh ake nas apane kalaman gunemati fima ing dalam perkara layak dikang orang maida ya pemahi ing aksar hi ing aksar sedaya Sayyidina Umar man kasuro kalamu kasuro sakotu tiang kadah omongi bakal kadah keplesete master nopo khoto uhum binal kal wal fili bakal kata salai buh niku saking ucapan utawa kelakuan ruya annahu kola kanjeng Nabi ndawuhaken inna aksaron nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fima layaknih makanya kanjeng Nabi dawuh niku nek paling kadae tiyang dosane besok teng yaumul qiyamah nggih mriku tiang engkang paling sering ngomong nih perkoro engkang boten enten manfaat manfaat deh manfaat teng dunyo utawa akhir akhirati ruang riwayata kiku ing hadis sopa Ibnu Nasrin waruyah lan riwayata kiku panahu teman setuhuri kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sopa kanjeng Nabi yu azabu den sikso opa lisan ulisan bi azabin kelawan sikso layu azabu kang ora den siksa bihi kelawan azabin opo syai'un suwiji-wiji minal jawarihi saking piro-piro anggota fayakulu kene nopo to kok niku tiyang kathah ngomong niki alah mboten kok omongane salah wong salah tompo mangke kan niki tiyang salah tompo mangke antetine playthrough no malih omongane salah makanya inna aksaronas zunuban wong salah tompo nggih akhire nggih niki kaya hadis kanjeng Nabi ya faya kulu mongko ngucap sapa lisan ya robbi duh pangeran ingsun lima krana apa azab ta nyiksa sapa tuan di ing ingsun bi azabin kelawan siksa lam tu azib kang orang nekso sopo tuan pihi kelawan azab bin syai'an ing suwi jiwi jimilan jawari hisa keng jaware piro peranggutu fayu kolu mongko den ucapake lagu maring lisan opo khorojat metu bingka saking siro opo kalimat dun kalimat balagot kang tumeko opo kalimat masyarikol ardi ing piro piro tanah wetane bumi pamagori bahalan piro-piro tanah kulone ardi ardi fasufika mongko den ileake biha kelawan sebab kalimatun opa adam getih alharum kang harum wa ukhizalan den alap biha kelawan sebab kalimatun opa almalu bondo alharum kang harum wa tuhikalan den rusak biha kelawan sebab kalimatun opa alfarju farji alharum kang harum bahwa izati mongko demi mulia ingsun lahu azibanna yakti nyiksa teman sopo ingsun ka ing siro bi azabin kelawan siksa lahu azibu kang orang nyiksa sopo ingsun bi kelawan azabin
syai'an ing suwici-wici minal jawarihi saking piro-piro anggota kajeng Nabi nate cerios nek besok cedike lisan di yu'adzabul lisan bi azabin la yu'adzabu bihi syai'un minal jawarih bakal disiksa damel siksoan ingkang anggota awak liyane niku mboten disiksa damel siksoan niku mesti ngeten. Lesan bakal dipun siksa damel siksoan sing gak tau disiksa nene anggota liyane. Nah, terus protes teng pangeran niku. Duh Gusti, lima azab tani bi azabin lam tu azib bihi syai'an al jawari. Teng nopo kok kula niku jenengan paring siksoan sing gak tau disiksa nene anggota liyane. Aku tolian itu nopo Gusti. Nah, akhirnya kita dipun dawuhaken nek kharajat minka kalimatun balagot masyariqul ardi wa maghribiha. Goro-goro kalimat sing metu teko awakmu. Goro-goro kalimat sing metu teko balagot masyariqul ardi sampai teko pejajahan dunia ingkang paling etan sampai teko pejajahan dunia ingkang paling omongan fasufika bihadam gikuru-guru omongan dikadang diketih ingkang aslinya haram dadi halal gitu ketih ingkang aslinya haram dadi halal dianggap halal wa ukhidha bihal mal al haram guru-guru omongan sing bondo sing aslinya haram niki dianggap dadi halal guru-guru opo omongan kalimat sing metu wantu hika bihal farju al haram guru-guru omongan farji ingkang asline niki haram dianggap dadi halal bahwa izati terus Gusti Allah dawuh demi sifat mulyaku lau azibannaka bi azabin lau azibu bi syai'am dal jawari awakmu bakal tak kei siksoan sing gak tau tak siksa nenek anggota liyane jadi gua guru-guru omongan wong dipateni bondone wong dicupuk kehormatane wong dirusak kan gitu ikmek guru-guru omongan nggih wae jermawon nek siksane niki mboten padha karo siksane anggota liyane waban utawi sabane wong iku kasro akeh apa sangka tuhu kepleset iman kola mongko kidik apa hayauhu isi iman kola daw sahabatul hukama iman utai sakbani wong iku kasa menganggoni hu ingman opal hayau isin sahabahu ing dodot iman lam yaro mongko orang ningali sopan nasu menungso aibahu ing cacat iman wa kola landaw sahabatul bulagoi hayatul wajih utawi uripe wajah iku bihayaihi kelawan isine wajah kama anna hayatal gursi kaya teman setuhune uripe tanduran iku bimaihi kelawan banyune gursi iya, dari Sayyidina Umar man kasuro sangkotuhu kolah hayaku iwa kan kundohakan wong sing akeh omongi niki bakal akeh keplesete nanti yang kok kata keplesete niki bakal saidik rasa isi nih gak paten duwi isin lahir kadung kulino gak paten duwi kola badul hukama setengah hikmah dawahaken nekman kasahul haya usawbah lam yaronas aibahu tiang enggang dipun damel kelambi di kok sifat isin mesti nopo tiang kok gadah jenenge sifat isin tiang niki lho mboten bakal delok cacat tinggi podo karo wong singgih kelambi nih wong singgih kelambi kan gak keto awai bentuk awai gak keto putih bareng gak keto gak sami tiang kok duwe izin nih cacate bakal mboten ketinggal kalian wong li kan wong liyo wakola ba'dul pula kok hayatul wajib bihayaihi kama anna hayatul gursi bima'i setengah ahli balaloh nih dawahkan nih hayatul wajib bihayaihi
uripe wajah niki goro-goro isin nih, goro-goro duwe isin. Oke, sami kalian uripe tanduran nih kan nggih goro-goro enek banyu. Banyu nih, enek banyu nih nggih tanduran nek urip. Nek wajah duwe isin nih bakal urip nure metu Mas. Kala dawuh sapa Shalihu bin Abdul Quddusi min Bahri Tawili. Iza kala ing dalem nalikane kidik apa maul waji bayune wajah kala mongko kidik apa hayauhu isine waji wala khair lan ora ana kebagusan iku maujud fi wajhin ing dalem wajah iza kala ing dalem nalikane kidik apa mauhu bayune wajah hayaaka ing isin sira fahfat mongko ngrekso sirahu ing hayaaka alaika ing atase sira wa inama yatullu lan aing mesti nutuhake ala fi'lil karimi ing atase penggawene awong kang mulya apa hayauhu isine al-karim waman kullu hayauhu ya dan asmine Saleh bin Abdul Quddus niki dawaken iza qalla maul wajib kullu hayauhu nek apane banyune wajah niki saiti nggih bakal saiti isi isine wala khairu fi wajhin idza qalla ma'hu meski boten enten saene nek wajah ingkang saiti banyu banyune haya aga fahfadhu alaika wa inna ma yadullu ala fil karim hayau jogonen sifat isin nih jo sampai ilang mesti mergane napa sifat isin niki ingkang saged duduhne penggawe ingkang mulya kelakuan ingkang mulya perkara ingkang mulya gaman utawi sapane wong iku kala kidhi apa hayauhu isine man kala mongko kidhi apa warauhu sifat piro ine man wawa utawi waro iku istinabu subuhat ingetai piro-piro perkara subuhat khaufan krono wedi minal wuku isaking tumibo fil muharramati ing dalem piro-piro perkara kang den haramake gini mungke ujung-ujungi tiang kok goro-goro akeh omong akeh keplesete tiang akeh keplesete akhire gak paten duwe isin tiang kok wis gak paten duwe isin ya wis gak duwe sifat biro biroi biroi niku napa nggih njogo awake saking perkara ingkang subhat wedi nek mengke saged napa terjerumus teng perkara ingkang dipun haram haramaken. Waman utawi sapane wong iku kala kidhi apa waruhu sifat wiro ini man mata mongko mati apa kalbuhu atine man falam yakbal mongko ora nrimo apa kalbuhu almawaido ing pira-pira pitutur faina abadan nasi mongko teman sedulure luweh ate menungso minallahi saking Gusti Allah taala iku kalbun ati qosin kang atos natiyang kok gak patek duwe sifat wiroi. Akhirnya ujung-ujungnya mata kolbuh nih atine bakal mati falam yak balil mawaid akhirnya nopo nggih dituturi mboten sah ten saged gak iso dituturi faina abadan das minallahi ta'ala kolbun kosin kene nggih luweh ate menungso paling ate menungso saking Gusti Allah nggih menika ati ingkang atos utawa ati ingkang mah ati boten saged nampi pitutur utawa nasihat menika lam yakbalil mawaid wal maqala ar-rabi'ah wallahu alam iki bijing libur ya bijing mari ke libur iya kan tase riadit iki bijing tetes sekali dinten iki bijing libur bijing nggih libur berarti ngaosi dinten apa biji kan minggu Senin Selasa berarti Selasa nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.